Iya, kur katur sekecot dahar Bapak Ibu.
putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manisnya. Sembah nuwun saking kata-kata wartuna kur keberkatur. Sekali lagi keluarga yang belum foto monggo nggih mangke sasampunipun manten rawuh persiapan untuk foto. Pasugata salajengipun juga perkatur Tirta Pangendak Rasa akan sampai kantuk sugeng ngunjuk. Perwakilan keluarga Padas wonten Pak Karman. Boleh wonten ingkang mau nyanyi perwakilan Mbak Karman kersa. Mbaknya masih kanca-kanca kantor barangkali. Betul? Oke. Bila demikian Mbak Ais coba ngasto mik rene siji ndak. Nah. Halo Pak Sigit. Turun. Bagaimana COD? Karo ngenteni anu nggih. Karo ngenteni mantene rampung. Bawa ngaturi keluarga ya bawa ada benek. Bawa hadah benek. Ngaturi keluarga Padas enggak ada yang mau. Ki para pangarsa sing ngarep ki komplit kabeh penyanyi wis milih seliramu. Wit kok kulon Pak Lurah, Pak Lurah komplit. Eneng Pak Wo Sidomulyo ya rawuh. Pak Saman Mas Surat. Tumpuk blek Pak Sigit. Tumplek blek. Enek Mbah Wo keluarga besar Sambirjo. Nggih. Iki Pak Sigit. Keluarga saking pundi? Sing di Padas. Sing Padas. Iki Sukawiyono ora ana sing kersa. Oh, mboten enten sing kersa. Ora ngunjuk es kok. Terus piye niki? Gek pun kadung kula beton mriki lho. Demange Sambirjo wae ya. Nggih. Heeh, demange Ngerdeng ben. Oh, wakil. Wah, wakil. Pak pundi? Sen ora oleh hendo. Monggo Pak Sen. Diperintah lurah rek. Lah iya to. Apa wis pensiun Tek Endo? Nggih, ngaturaken lujeng siang Pak Sigit. Heeh, Mbak Ais. Nek Mbah Lurah kok kan tetep nunggoni nganti rampung. Nggih no. Iki tamune Pak Hormatane iki diaturne Pak Lurah Sambirjo ya. Nggih. Alah, wis Pak ese ra watek. Sampun mungkin nek watuk niki usum watuk. Ya kula pilek mboten mantun-mantun. Alasane. Monggo. Jenengan mboten sah ngunjuk mboten niku kata-kata. Mungkin ndak. Mungkin nek pilek kula niki lho pilek rong sasi ra mari. Oke. Wilujeng siang Mbak Lurah. Sugeng siang sugeng ngadapi pasugatan ingkang dipun samaptaken dening kadang-kadang Sinoman. Nderek ndedonga mugi-mugi anggenipun gadhahi kersa minanggih wilujeng wiwit purwa madya wasana boten wonten walangan menapa-menapa. Amin. Sakinah mawaddah warahmah kagem keluarga baru ingkang dipun bina kalian Mas Arif. Nggih. Paling lelipur napa niki? Lah napa jenengan pokoke kula manut jenengan. Sing penting enten jenengan kula niku pun ayem. Kula anu mawon. Gelang kalung mawon Mas kalih ngenteni tanggane Mas Roso. Siap. Pun aturaken lumantar Pak Lurah Sambirjo Ngrambe Jinajaran Mbak Ais Sarjana Seni Fortuna. Gelang kalung ingkang katur. Oh
Pangapunten Pak Lurah, ning kene tarah kontrole kurang kuat. Iya. Rodok sumuk. Rodok sumuk. Turawane Berarti komplit. sehat Mbah Lurah. Senior komplit. Niki bakda niki mengke ingkang gadah damel. Mbah Yadi Mbah Lurah Sidomulyo. Siap. Oke. Niki wau direwangi mboten tindak sarangan. Lho. Bisa kenal. Ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Mbah Yadi. Mergo nggone dhewe kagungan kersa. Injih. Lanjut monggo. Kelang kalung dadi saksi. Muga sliramu bakal nidrani wiwit donya nganti akhir. Ayo iya. Ngomong bagus sing tak Sesarengan Mbah Lurah Sambirjo. Senggol-senggolan ciwit-ciwitan. Hai ho. Iya. Kelang kalung sing kok tampa. Nyelekake jaman semono. Nalika biyen-biyene janji tresno. Iya. Pun Pakde. Lho. Terus Dereng. sak ceri. Tesik sak Mungkin mboten lho. pengen ngrasani Babrasne, Setelah babrasne. Kelang kalung dadi saksi. Sliramu rasakan Iya. nidrani Iya. wiwit donya nganti Hati. ngomong bagus sing tak Matur suwun wonten panjenenganipun nyuwun pangapunten. Sembah nuwun Pak Sus. Mik kembali pada Mbak Mik kembali Ais. kepada laptop. Oke. Mas Roso, Mbak Emilia Rias. Pro Rambung mangke daya-daya putra pinanganten kakak dimancing malih wis wiwaha. Barangkali keluarga Padas bagaimana? Ada yang mau nyumbang lagu? Yen minuju
jejer katon rapi yen sinawan kaya kontes widodari sak bubuh Kuasa tak duetnya tiba wis matur nuwun. Ngene Mas Git. Matur Mbah nuwun. Ngendikane sarambahan wae. Nggih. Sembah nuwun Pak Jen. Kula Sing penting wis imbui- kersa jumeneng. Kula imbui sak trit. Lah iya. Pak Jen nek awur kowe iku wis Pripun? mari padha karo awur anake. Niki putrane Mas Giyono. Nggih. Wis balik lungguh nduk. Oke. Rasa nyedak lek surasa. Sa? Iya ra kene ra. Ci. Nggih, tugasmu wektune sithik Wektune kari pirang menit? seprapat 5 menit. sak doane. Alhamdulillah. Jan. Bat gayeng regeng wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Es nyambet gawe ning gone dulure. Lah kok wis piye kok ora semangat rumangsamu? Teko esuk njlepot tata kursi sik. Heeh, terus Iya jenenge gotong royong. lah iya penting Aku sing tak ewangi sapa ora sapa-sapa. sapa? Sing tak ewangi bini. Ya bini nek kene iki cethotha-cethotho ae. Olah ngono. Wis tamune teko bingung ae lah wis ndang minggir. Neng aku sing dadi pertanyaan mung siji. Apa? Kowe engko ya tegel nampani amplop mau kek amplop Yu Parmi. Aku nyawang sing di omah ra mentolo. Ora mentono. Kok nampani duwite apa mripat kuwi ra roh. Oh iya. Kuwi sapa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti kowe tangga dulur karo duit tetep abot. Aku tetep abot dulur. Dulur ya Duit apik nomor apik. entek. Apik apik. Dieling-eling Mas Sigit. Nggih, Mas Rasa pripun? Kula panjenengan nyambet gawe ning kene iki wis ping pindho. Apa iya ta? Lho, jaman nikahipun Bu Lurah Oh iya. Sidomulyo. Sidomulyo. Tahun 84 awake dhewe iki wis joget ning kene. Ngono ya. Aku Iki wis malah tahun kelingan. piro wis pirang tahun. Lah iya. Sing didadekne nganten dadi lurah 2 kali. Dadi Ya 3 kali monan. Ping 3 aku kowe kok tetep pancet dadi tontonan. lurah iki Heeh. lurah sitoke jan top kabeh. Kandhane. Ping 3 kabeh. Ping 3 ping 3. Umpama lurahe mudin. Heeh. Sak periode lu glempang ngono. Lah ngapa? Wis rada sing milih. Ning aku percaya tetep enek. Lah ya Gempulan sing milih mung siji. sapa? Bini. Jan mudin ra manut dalan iki mudin. Ya jane alhamdulillah. Heeh. Kula nderek mangawi bahagia nggihipun kagungan kersa Mbak Parmi. Heeh. Jane adik
Oh, Dik Parmi, pernah Adik adik ya? Sukarman. Iya. Niki Ya entuk anak piye? kami tua kipas itu guai. Ya, ajan. Anak anake ora pake. Lah iya. Wis padha bedhike. Padha. Iya. Nggih. Mung derek bagya adik Nila Ah. kalian Mas Arif. Rizka karo Mas Arif. Yes, mugi-mugi dadi keluarga sing bagel mulya. Amin. Nah, iki mantene saka Sukawiyono Padas. Sukawiyono. Padas. Nek takmu. Piye? Iki enek desa Sukawiyono papat. Desa Sitok kuwi, Ha. kuwi desa sing ngentekne apa-apa. Kok iso? Wah, sawah yo mlebu. Heeh. Pangkat derajat iso nggulingi mergo desa Sukawiyono Sukawiyono. Apa wi? papat. Maksudnya? Jenenge Sukawiyono papat. Heeh, Kuwi enek. Sukawiyono werdekno sik. Kowe engko tak WA. Ngopo to iki wonge po ning kene sing entekne apa-apa wis. Sukawiyono papat teko desa asline piye? Ngono. Teko pae klok sing sing potongane kaya tentara kae teko. Piye? Desa Sukawiyono. Sejarahe Sukawiyono papat niku pripun? Jelasno, Mas. Jelasno, Mas. Sukawiyono papat iki asline desa ndi? Ya Sukawiyono. Kowe kan bisi aku ra ngono. Kowe guna Mau gak ngono ya? Piye? asline iki desane desa Racara. Gak iso. Akhirnya terus dileh dadi Oh, Sukawiyono. biyen papat. asale Alah kowe rasa mbomongke ning kene iki saru. Saru piye? Ora eneng jeneng desa kok Saru. Asli desane iki ya kuwi. Aku ya tau ngerti sejarahnya Sukawiyono papat. Apa? Asline desa Mbawuk ngono lho. Ngono Ono ke? dadak. Wis tak tutup-tutupi kaya bobu. Lah kuwi ruang sing apa Saru? Ora Saru. Basa Jawa. Mbawuk iki tegese umpama beras. Ya. Wow. Beras mbawuk iki berase ra patek putih. Oh, Rupamu mbawuk. Berarti rupamu ra patek cetha. lho nek rupaku jek patut lah. Iki ora Saru. Ngarani Saru ki Apa sapa? diarani mbambuk ngono patut iki. Ning kene ya neng. Piye? Gak sida. Jan. Kelingan jaman semono. Iya. Sing di omah iki kanca sekolah. Tenan Biyen Parmi. riyen sekolahe ten Semea PPS Ngrambe mriku. Ah. Dadi nek metu dalan niku wangan niku munggah sampai mriku niku mlampah dugi Ngrambe jenenge bot-bote wong pengen golek ngilmu, Ngilmu. pengen pinter. Waduh pirang kilo kene Ngrambe. Oh ya akeh kilo tetep dilakoni. Ning dalan iki gur tak cengkengi. Tak ladaki ae ya. Jan hebat. Saiki wis kagungan perso mantu wis mantu sing urung mantu aku dhewe. Iya. Kowe cah jireh. Ora jire. Iki ya ndek putu Mbah Lurah ning rumane mantu. Nggih, mungkin jemben mungkin nek ramen-ramen fortunane kula geret mriko. Ya. Aja mbok geret. Oh maksudnya takon ning kono. Oh lah Rene. ngono. Ya, iya Mas Dek. Manggolone iki bati kabeh wipit saka ngarep Sapa ki ngarep dhewe ki? anake bakul gabah. Kowe anake Yupini. Ki anake Mbah Dukun Gentong. Delok kan maju. Iki lho. Mosok anake gendong. Lah Dek ayo men. Ayo. Delok pake yang ngono iki. Lah iya lah. Lah ndur. Nyolong pethek tenan iki. Iki. Ngelak. Rene. Nah iki role manggisan iki. Ki anake kami tuwa. Anake Pak Wo. Mengke sing Padas sing sik Joko. Nek kita pengen besaran kali mriki niki nggih kula gesik gadah dagangan niki lho bocahe. Nah, ndur. Ya, buri dhewe. Iki ponakku, Zahra. Nggih, putrane sapa ki? Iki omah isor kono lho. Anak putune Mbah Warto. Oh. Pala. Ki kok joget kabeh. Siap. Ya iki priase kok ndi Mas Sigit? Mbak Emilia Kidul BRI Ngrambe. Oh, madhep ngalor kae. Nah, kuwi sing lagi naik daun. Hebat. Emilia Rias Kenangan. Dandanane apik ning ya ana yane ro tamu jaku lho. Rong nek aku wis bolak-balik. Ale cucuk saiki iki kalah karo Bansing. Tenan. Iki sing nggawa Mbak Emilia aku ngerti Mas Mardi. Piye? Mas Oh. Mardi, dadi Mardi juragan terop. Dadi ngerti Mas Mardi perias sing apik, sing ora, sing biasa. Ngono iki. Iki kula sing digawe digawari iki Mbak sing anu dulure. Mbak Parmi iki wis kabeh iki jan dulure dhewe. Dulure kabeh. Wiwit saka terop sak dekore iki ya tenan. dulure dhewe. Iya. Wis engko joget siji Sak lagu. Ya. Role maju. Ya kene anake Pak Wo kon nyanyi. Nduk. Rada Ya, ya.
Kok jogete ning kene apa ning kono? Kene. Kene. Kono ben ke foto. Ora apa-apa, cedak Mbah Lurah malah ge hiburan kok. Hiburan Mbah Lurah masa ponakane dhewe iki ya Sesawangan kang endah kuwi termasuk hiburan. iki engko sing dadi beban Pak Lurah karo Pak Cari. Ya, kok iso. Kok ngasih anake kami tuwa joget kok ora lung. Ya ora kuwi tok, termasuk Lurah Sambirjo. Terus Pak Lurah Sidomulyo. Nah, wis beban iku. Ya, tekone lagune apa, Nduk? Lagune apa, Nduk? Bukit Berbunga. Iya. Kaya pake. Senengane golekane bukit sing berbunga. Nek pake ora berbunga. Apa? Berbulu. Iki edan. Ora apa-apa. Semoga-moga ora teru pakmu ya, Nduk. Aja karo pakmu. Nek malam minggu aja oleh itu. Arep ngomong apa? Diprotes. Mak aku ora duwe sangu. Sangu. Ya. Ana kowe engko duit ora. Kowe engko dompet ora. Sangono. Piye? Nek Pak Lurah. Sidomulyo Samberjo. Ya wis golek Kan sik. DPR. Oh iya ya wes, nyanyi sih tapi. Ya. Joget bareng. Wah, iki jan anu wis terak-terak pake blubut. Ya, Bukit Berbunga. Jogete Zara sapa iki jenenge? Rizky karo Bakul Gabah. Iya, anake kok. Aduh, kalau kabeh, beres. Ingkang dereng foto saged foto. Mbak Bibu kasur lerem riyin beber menika kantuk doa nggih. Rawuh resepsi kok ora ngasih doa. Ora oleh ganjaran. Yo, ayo Nduk. Yo. engko neh. Wis engko neh engko joget neh. Wis ndang kono. Oh, iki Nyedak Mbah Lurah. Nyedak Mbah Lurah. Kowe kersane didum, Pak. Engko didum lho, ya Nduk ya. Heeh. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Ya, makasih.
Pulang. Langsung pulang, Kundur. Matur nuwun. Nyanyine kok tuan njaluk nah. Nggih, leksa. Jemben nggih pengalaman melih. Nek enek jagongne manggisan ya dhuwit disarepi. Nempok dimasi anake kami temu Ratu Den wis. Malah mesake nggih. Wis pisan malih namun nderek dedongak Mas Sigit, mugi-mugi anak kula Mila kalias Mas Arif mugi-mugi dados keluarga sing bahagia keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kalih sing sambikala wiwitan ngantos sing pumahasan. Ing akhiripun bila taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Metar sembah nuwun Mas Roso. Gonge Pak Hargian berkat doa Pak Mudin sasono doa kawula aturaken. Bapak Ibu kasun lerem. Yang foto break dulu, nanti mantanipun kersanipun ngamin-amini doa yang badhe kaaturaken. Yang lain nanti belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun doa saking panjenengan sami para tamu tumanduk pinangan kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma ja'al fi hayatihim warzuqhum mawaddata warahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk Pak Sulis ngaturaken panuwun kanthi pinanjenengan hastu donga muga nembe kayuanan keselamatan kesantosan kesarasan kabagyan kamulyan mlegipun putra penanganten kalih lan kita sami rawuh ing samudinipun. Purwa Madiwusana pargi kerampungan lulus sarjana sekolah monggo pargian menika kita tutup kanthi waosan kamdala sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Emilia Rias sakini diwongeten rawuh ibu kakang dijengar sing palingan sawetawis jumeneng jajar-jajar sak ngandhang pentaro pagung sak perlu ngontapaken tamu ingkang ngersakaken kundur kontine ugi pariwara keluarga yang sampun kula sebat kala wau bibar manten ngontapaken tamu mangke kepareng foto sak cekapipun kula menika juru pangendali weruh pranata adicara MC protokol kirang ing samudinipun wonten atur tutur ingkang dahat kelantur katula katali kawula nyuwun nuntun sih samudra pangaksami sugeng siang sugeng pisan kandha sesanting suradira jayaningrat lebur dening tekelab Darmastuti tumeka kang jinenga kalis gedhe rencana billahi taufiq wal hidayah wal ridwanillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.